Bingung anggonku bakal mlebu ning taman kagunganmu ya. Ana sawetara bab sing bakal tak andharake marang kowe ya. Katemben wae utusan saka Praja Mataram langsung ana ing Kabupaten Pucang Kembar. Sing isine supaya golek tumbal urip tentreming Praja Mataram, iras boleh bakal nundung kumpeni Walanda kang mapan ana ing Jakarta ya wis Batavia. Perkarane minangka jejering putra dalem ing Kadipaten Pucang Kembar, kebangetan yen aku ora melu cawe-cawe perkara iki ya. Monggo putrane Kanjeng Rama ki yo mung ana telu. Siji Kang-mas Danupaya, loro aku lan telu slira. Mula aku bakal mundhut pamit derek Kang-mas Danupaya ngupati tumbaling Praja Mataram utawa goleki Sekar Wijaya Kusuma. Kang-mas sareng tidak, aku tetep derek. Piye to? Hasil kamu kan wis akhir diwasa. Wong wis wong gedhe kok isih pintil. Monggo sing jeneng kintil kuwi kudune wong cilik. Nek wong gedhe ya ora kintil ning kon dolan dhewe. Ning aku dolan dhewe iki wedi sian Kakang. Apa wis akhir diwasa wis gedhe iki semono dolan dhewe ora wani. Kok nek aku ketemu wong terus diapa-apake ngono kepiye? Kuwi jenenge ora sumbut, ora pandak ya. Wis saiki kowe kudu ning dalem bae. Mergo pun Kakang kowe tindak kira ora karuan. Leng pagi menyang ngendi banjur yen ngaso-ngaso papane sapa tak durung karuan. Menawa Kakang ning wong tindak dhewe, nek ning dhewe lak ya ora ono sing ngancani, kok aku tetep kudu derek karo Kakang. Yen pun Kakang tindak dhewe iki lak ya ora apa-apa wong jejering kakung. Jejering wong lanang. Nek yen sliramu kuwi nderek, Tan Guru mau bakal gawe ribete tindakipun Kakang ya. Aku ora bakal ribeti Kakang. Pokoke aku kudu derek. Angel. Kudune kowe iki bangun miturut marang ngendikane Kakang tuwa. Kudune kowe manut marang ngendikaku. Ning kok pikir bakal melu. Lah aku nek dhewe wedi e. Ning Aku tetep kudu derek Kakang ya. monggo yen nderek tindakku. Yen nderek tindakku kuwi ribet, monggo yen nganti ana pringgo bayaning dalan, ora urung aku bakal kecipuan. Mula saiki ning omah ya. Ora aku tetep kudu derek Kakang. Kudu melu tenan. Ning yen ana apa-apa wis siaga wiwit saka saiki. Monggo Kakang, pokoke gak tanggung engko nek derek Kakang iki aku ora arep rewel. Ya wis sesuk-esuk bareng lek ing srengenge saka Imbang Minta, aku bakal gawe saiki ngaso dhisik ya. Terus Kakang akhirnya bisa. Ya aku tetep nunggoni lekmu turu to. Tunggoni lho aku ngerti, aku nek dhewe pokoke aku ngerti engko nek Kakang terus
Ora to wis. Jejerku kok aku lak terus kepiye to Kakang? Aduh Yayi. Marang sira wong manis. Sik meremot to. Wedi nek merem iki Kakang. Marahake Dik meremot to. Preso marang karping ati iki kepenak anggonmu nendra rangu dasar tretnyo mawe sumberno dia jadi semekar kepenak nonggon pusari wong ayu ojo alok pun kakak tindak sing gede bangun pancen seliramu kudu tak tinggal ing dalem ya